bener gumarani ngrat pramudita sinapa ingkang ningan kula narbuka wiyarane kondo ginupit nang ning budaya luhur mridatya tepa palubi marsudi tetepin dharma ing reh kautaman durakaning kondone larik nutut ing basa dengan kunung musurasa lan narasa ya karaos mulat jari rohang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca jarwewo srenakup caing carita lo bejewus gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo surya condro darung yang kartika pinurba kudrating kawasa sahira tri angidri bawana purwo tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petang aning dino sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawabati ngerbya dadya padangin kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang terhamangan sunai sang bang rawi ingkang asam rebawani jagat mungging jagat petan dukungup-mungup mungging hanggeraning bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semeblak kenan kering abang ismu jenar kabar bahan sunai sang bang basonto tanem tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kuwi nemelan gendanu kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dene warsang upaya boga karep tegal sawai anglur selur tanpa peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil. Katur sunare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadhani, kekuwing praja ing Indra Prasta, ya ing Amarta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintaka Pura. Marma kundang negari panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo sinten minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta menika ta warnani winastan dosa namaniro dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya guna talikrama ya sanga jadata satru sodo dwija kangga Nalindra pepanguning bumi ngganggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya sang diwang bathara darmange jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasebaning prawadya bala mbekambir mlebar yaya samudra datan mutepi miwat datan kantun sangganing para kadang Data sakuling mangke kawis tinggal rawi pun noto agung ing Durawati semawon noto ing Manduro riwis nyolong gamat daning Datuloyo sawetawis sangarantu sabdaning noto ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma nadyaning Jawi jejel pepet pipit prasasat atau pandengkul sanggyaning poro nayoko ing samyo gandung sebo balandune katingal tidem jinem madaning pendhapi ageng negari Indra Prasta nadyan gegodhongan terang ngubah samirana dadal mambah parandene mangke sanata dening kepareng awedhar pangandikan mila sigra merwani pangandikan sanata Prabu Darma Kusuma dadya kemangnuli jeneng pangandika sanata Prabu Punta Dewa ing dereng kababaring lisan
surti non ning pasi bakan bosono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukma Manik Noro Noro Wakta Ono Prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwaran lir kilat sisiring dadi Wimbo kekondom reungas ung Nyuwun agung mugi ngayomana marang proje ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ing Dwarawati rayipun para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Wasisane Ngubutura Wayampur jagat Patik Indra Jolotiwaku. Iyai. Tansah pinanginganing kawidadan nering sambi kula sowanipun ing Ngaraka ing Mandura. Mangga Puti Dada Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka ing Mandura kunjung ngersa paduka Yayi Aji Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iyai. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Wonten ing dhatulya Mrajeng Amarta dinten sak mangke menika. Iyai Prabu ing Amarta.
kakangku. Aku ngaturake basaku katuro kresna kakangku. Kadangipun kakang Dimas Werkudaraya tak tampa sing diatur bukti kalapan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Sena ndak gegem dadiake jimat prayoga nggon mlenggah. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku. Kadangipun kakang Yayi Werkudara atur bekti kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nggon mlenggah. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun kakang Janaka tak tampa. Si adiatur bekti kalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana, pangestunipun kakang Tampanana Janaka. Kula mendhinge jimat paripindayanana ing kasantosan. Nggih kasekake sakno anggen jeneng andika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga, ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun kakang ing negara Amarta. Koko Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana. Ya, nekula sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik. Iki kula pun dinggo jimat paripik. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya, nekula sedewa kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Projeng Amarta. Koko Prabu. Sasamunipun kepareng pinarak ing langkung sekeca. Andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Koko Prabu, upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Ayaka ing Dwarawati bilih rikenengan mangke paduka kebadi keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhang rakit arta kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya miji nyampeyanipun ingkang sesemban kula nalindring Dwarawati kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajani kepekatan menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing raka ing Dwarawati menika badhe wonten pigatos ingkang kula unjukaken sang paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningane Koko Prabu kepareng ambabaran ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kemarang rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing raka ing Dwarawati. Mlenging saking menika Yayi, dinten sak mangke kepareng suka lilaning penggalih amaring wekdal dhateng raka ing Dwarawati. Anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji, Yayi Puntadewa, kadang kula ing Ngamarta Yayi. Mengko saraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tang lengan ing dinten sak mangke menika. Negari Dwarawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Dwarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Dwarawati kathah sangganing para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudi daya mripat dang lelampan Praja ing Dwaraka. Srana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salin arite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh
negari Ndrawati saged waluya nerima temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabian tubut repotipun ing neraka ing Ndrawati yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Mboten nomor badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten nginten. Wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura, sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula tanjihaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna gadhahi sloga ing kados mekaten. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndrawati. Malah sowanipun wonten negari Mandura, anganti dhateng neraka ing Mandura. Minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yayi Prabu Konjuk Paduka Yayi Samyaji. Mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng, Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet, Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila suruh sanget panyuwunipun ing neraka ing Ndrawati. Panyuwunipun kadang kula ing neraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndrawati namung semanteno. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet werku Dara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yayi Prabu, tumunten kadang wa kadang paduka ingkang sekawan Werkudara. Nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu Ndrawati. Siadi wis midhanget dhewe. Moro gage matur munggo penemune Yayi Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Mrajaya Ndrawati, aku ora bakal wegah. Mula kaki dawono, aku mbok dawi munggah gunung medun jurang yen perlu jegur segoro. Aku ora bakal silak waton dadi sarana waluyaning Mrajaya Ndrawati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan, kula mboten badhe silak waton dados sarana. Anggenipun Koko Prabu Ndrawati saged amadhangaken negari Ndrawaraka. Koko Prabu, yayi nakula kepiye? Iki Koko Prabu, nadan paribasan kula kadawan beto barang ing ngawrat mlampahi ngentebe. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Yayi Sedewa, kepiye munggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parangaken radi majengaken kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ndak keparengake Dimas kadangku ragil. Yayi ragil. Siadi darbi atur apa mara matur marang pun Kakang. Nun nggih, nun amek pasang Kalimantabe tinebene kula duni demawang nawang towang. Menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjuk rasa paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami. Iya ya Dimas ora dadi ngopo. Kula nun mampunten Koko Prabu. Menawi sanggane para kadang, menawi sanggane para sepuh kadang kula sepuh Kakang panenggak panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada Bathi Kabaya wonten negari Ndrawati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun mboten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika mboten. Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Amarta, Koko Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau kon cacahing negari Amarta tumunten Kak asta dening Koko Prabu Ndrawati. Menapa inggih mboten badhe kapitunan sanggyaning para Pandhawa medhahi purung kawula? Sedewa, kula wonten maring dawuh. Yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono. Nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndrawati. Paribasan sesembahaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika sklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndrawati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tu para pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika.
senajan menika Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Kakang Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah, sembah sinunggi-sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusti Setiwo, wonten dawuh. Aja ngawu gawar ngawur. Ucapan ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadang mutuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung. Aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Kakang Prabu. Atur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Kakang Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres. Mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala? Nyumurupi marang kanane negara Ndarawati. Mongko kanane negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maring akeh ngampil pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndarawati menika Kakang Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Kakang Prabu. Nalindra menika benten kalian para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng dharmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wiladalah. Wah, malah nyerwetek guna mamu. Wangune pancen kowe sengaja gondali pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemotaken dateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kojak, aja seneng pawara. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadhangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku. Padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watut dilangkap-langkap derwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun mampunten Mas. Kula mboten tenan. Kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak racakipun supe menawi adu aben ajeng kalian tiang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika Nata Ndarawati. Dadi upama Nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika, kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sedewa, wonten dawuh. Lah kok malah saya dadi nranyak sak nduring tenggal ucapmu. Nadyan pancen bener kaya mengkono, nanging mestine Punta Dewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula kon gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sah kagian gunem tanpa guna. Kowe wis murek-urek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Lima Sada iki? Asto dening Kresna kakangku. Nyuwun mampunten. Hayu wangsulan. Iya, nyuwun mampunten. Menawi pustaka Jamus Lima Sada dipun asto dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh, ora mathuk. Mboten. Monggo Punta Dewa kakangku aku
jamprung lan kula wis padha sarujuk tegese mingkuhe sing ora matuk. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten mari paksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi setiwa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang redaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken datang kadang reda. Ora butuh bae lengkake. Dewi Gatura. Ora mingkat aja kaon sak candha tak uncalke jowo. Nggih, nyuwun pamungkul Kakang Prabu kula nyuwun pamit to, Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangremak ing wadya kurta kura rek agiri-giri krana ngono magawe gelari rawang wang Dimas Werkudara. Iya. Mestine ora kaya ngene kedadeane lakon ning Praja Ngawarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembugi wong gerak. Werkudara. Iya. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepenak pambegane kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah si adi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bancen asmaning para Pandhawa ing ngatasé Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Ya wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti sedewa ora bali. Ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming 4. Goleke imbuh sak-sake. Lho kok goleke imbuh sak-sake piye mong Pandhawa kok imbuhe sak-sake? Wah, tinimbangane duwe kadang. Sing kandhan-kandhanane ngeyel wis ben. Mengko tak urusi. Yen pancen barep kepengin sedhiwa bali ning Amarta tak golekane. Mira ora kepengin bali ya wis ben, minggat ya wis ben. Weh lah dalah kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan. Wis ben Baladewa kakangku aku sing nanggung. Ndak pasrahke marang Dimas Werkudara. Yo tak tampane kewajiban iki, Yayi. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados paduka Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Klima Sada slak mesaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Darawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Darawati wonten Projing Daraka. Kaka Prabu gandheng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nami pustaka Jamus Klima Sada Gusti Kresna. Lah aku piye, Kaka Prabu? Kaka Prabu lenggaruwin wonten ing mriki, mangke menawi negari Darawati sampun padhang. Tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada sinambi amethuk paduka Kakang Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Ya, aku manut. Sawetara tak mapan ana Negara Ngawarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamaringna pustaka. Daya-daya kula madal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Kakang Prabu Darawati. Thank you.
mendak alon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Warkudara malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu iki sowan ngabiyantara ana kawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ana wigatine apa ana kawan padha sowan yen pancen sowane becik bar kakangku kudu nglungguh Wibawa Laksana. Nah yen sewane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nang kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Yo wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jatur ngeso paduka sanata kula nyuwun mangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging ngunggah-ungguh kula nyuwun mangapunten. Iya ya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nonggon mulunggu sampun boten kirang prayogi pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Inja Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo klambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng. Loh, beteng kok umepe kelambi. Niki teno panas kono terus. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe ana kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning para kawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin Bolo Dewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpul ing lelakon pojok pleret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong, hei.
iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani Tata Krama, Tata Kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki, aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Gatuloyo. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengen nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Gatuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru. Ngono kok omong e ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sak ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo saprap tamu. Lujeng Den, bekti kula kunjuk. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo saprap tamu. Pengantaripun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pengantaripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo saprap tamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Ing ngatasé Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran teh ambek bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatuh rasa maduka Sang Nata. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni nyuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah. Ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le. Aku iki penemune dhewe ya, Tru. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dinglukne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada. Bareng ngoten niku ngletak melih. Persis Mr. Bean ya. Heeh. Kok ngerti Mr. Bean barang? Auto TV e. Waduh.
Wis tuku TV. Wis karo kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok kasidi. Senen ilikmu kowe iku. Profesor di kaset-kaset iku. VCD. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan kersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sanda pun ngoten mawon. Cekak aos gambil mawon sedianipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masewakan ndara kula Puntadewa werku ndara Janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sanda. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun Bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa. Lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Himbanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa. Kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggap nek Pandhawa niku mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petru wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lha iku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra ora tau gelem. Wingi dek pas kowe ra ono aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangetan kok, Gong. Nih lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petru, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petru. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Moro gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep limo. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok kurang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun, Gong? Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ana ndi? Iki lagi arep tak rembug, Le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu sedewa pepul bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok.
mergo rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Amarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara ing Amarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus Klima Sada aja nganti lunga saka negara Amarta Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Meneng. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Sir Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Eh, Truk piye? Leres sampeyan nundung terus Dewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nek kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampean undung terus Dewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu truk masalahe? Waduh. Ora tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung terus Dewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Klima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Atis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu, Truk. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mm-hmm. Merga Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Heeh. Mm-hmm. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Oh. Lah iya iki nesune nggo endi? Aku dhewe buneg lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ngrasa suluk, rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Klima Sada. Pustaka Jamus Klima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekan ing mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok ini suara sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Lah sirammu nutupi kok. Ha ngono luwe cetha.
ratu kok kon mengleng gitu. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantri mane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe werku jare kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku tekol tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Joji mati. Pancen bapak mau nesu arah aku kon moro. Ora dapat dia, Tre. Liyane, liyane, liyane. Pamane opo? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu opo? Apa, Tre? Mambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki meng batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedhaton negara ing Kamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampeyan amu dhewe tau neune-neke. Tru. Hm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projeng Ndoroko. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doya ya, Tru ya. Yo, bekakang nendran. Yo, yo, ora apa-apa kok, yo. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratue diancam karo batur-batur e arep do ngopo pak kowe Ajine nek dia kok aku ya ora ngerti. Aku adek kok klipat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Komeng ketok gayeng ora. Ning mesthine Sinuwun Ndrawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Ndrawati iki kereta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecanda iki genah iki, Tru. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Yo. Hati-hati lho, Gong. Heeh. Udu kok, Tru. Udu, udu. Wong gawa bota. Ah mesti kok yo. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ado, Tru. Wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ayo. Abie piye Gong? Sik, Tru. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Oh,
gumru sanggyaning prawadya bala mandekata lawan bindi ong gobar kurang kelawan mpok sur tambur miang suling pepanden talutak om om keparing yang putra yang beringgondani cemadung dawu wa prabu ning balik dateng yang putra pun tetuko ulo cemadung dawu wa prabu ikan pelangutan jangkar bumi cemadung dawu Pak Dhe neng ngopo Pak Dhe kok nimbali karo para putra-putra kabeh. Gatut kok contor jontor sino wonten timbalan. Wonten timbalan ana dawuh apa Pak Dhe? Waktu dina iki aku wis nyuwuni dipalilai wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati. Supaya yang wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatut kok contor jalan contor sino. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya melapat sarta nungko pelayune Petruk karo Bagong. Dhiripun kados pun dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paring damel menapa? Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake kaya Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndrawati ketapan pegeblung akeh para kawuleng ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus klima sada. Malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedhaton negara Ngamarta. Liripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten, ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gansal kados pundi wa Prabu? Sih Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa? Antasena, piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima iki ngopo? Panjen bener ngendikane Pak Dhimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu Bumira Tawu tak tundung lunga. Mak Jilek Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulani rembuke bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuke bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus klima sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumojuk. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekagian gunung tanpa guna ora sarujuk lan ora mathuk pustaka jamus klima sada diboyong dening Kresna nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Sik, perkarane aku tak takon. Mak Jilek Sediwa tak tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka jamus klima sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikaning Nata Ndrawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap atur Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka jamus klima sada digawa ning Ndrawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndrawati ke taman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk? Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung? Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dhe? Pamamu Sedewa pancen luput, kok sik
nek didelok tata lahir pancen luput, nek ditonton saka batin urung karoan luput. Loh, dasarmu apa urung karo luput? Dasare mak cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki mak cilik Sediwa. Mula mak cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Lima Sada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi apik-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula mak cilik Sediwa nggone gondeli pustaka Jamus Lima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese makmu cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen mak cilik Sediwamu mau ngendikake yen to dititip priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ke Taman Pegebluk tenan. Nek ora. Yo. Pustaka Jamus Lima Sada wis dibaca digawa sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ke Taman Pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Cilik Sediwa. Yen nata Ndrawati iki dudu nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sediwa. Ata sino? Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Wanda Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Iya, aduh meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Ku seneng anu ya grusah-grusuh. Anggrene su terus minggat, anggrene su minggat. Mboyo mikir, Mak Cilik Sediwa kuwi ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki nggunakake akal, ning ora tau nggunakake akal. Ning Mak Cilik Sediwa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake akal. Akal iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarane Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Lima Sada. Garukaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso boron tak paring pun Bapak Seso dina iki. Dene iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak mampir ndelok limbukan barang. Wis sadol le mlayu. Ape? Aku kene ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kuwi kudu gembos to? Tak kira nek Gembos Asmara, nek Gubuk Asmara kene ora nggo gembos. Oh.
kaedian. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, Ciloko iki. Heeh. Piye yo, Kong? Embo. Apa ning Dorowati wae yo. Jujur Dorowati. Nek ning Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndoro Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sencaki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulai wae po. Weh, mulai kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa ripot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti. Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya? Ora ngrekoso ta? Heeh, wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ayo. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwalat to. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petro karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gento iki ayo. Merkasa awake dhewe. Selamat to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petro selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna. Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Seto sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya, iya, iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakdhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa aku bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsae jajaran setan bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jalaturan nang Krasana. Weh, ladalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa.
Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana jemane jajilan sing kendang baone sing blesanan bojo-jojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa, hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi jo, ora iso wis ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sino. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah ngleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petro kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus-terus iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petro kandung bolong. Bagong kowe menyang ndi kowe? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Durawati aja nglakon dosa. Ponangan Balata ora bondo nang tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dodok ngampet-ampegan iki dadi ayo. Ini aku melu-melu lho, Tru. Melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njaluk mrene, ngono nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekosa e asem. Ya wis, kurang gedhe, Gong. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ampegan, swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe oh mambu ra. Ayo guys. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didinglukke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah, Kang? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah entuk sira ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sami kowe diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih lho, kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ho ho.
eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang ngendi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing kentokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing modho rupa karo aku. Jaluk tak untapke nyawane. Eh, iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawuh gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblis e Petro iki. Weh, wanton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti wujude gredeng engko jeblok sewu. Ah, tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Barang pun Kakang Prapto ana negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Kakang Prabu Mandura kok perang karo Kakang Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kulo tak misah kok ora Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Amo yo. Iya, amo. Kok ora Prabu.
jatuh syarat pokok lagi. Sepinten kalebetanipun ing Rayi Tadah Wadono. Kula aturi sareh kok Rabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasi Nata Mandra Rabu Mlotir kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, katengipun Kakang Dimas Setyaki. Kok Rabu? Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano Setyaki. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andheng-andheng dhuwur wae culken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku wae mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotos iki kabeh. Sabar. Kok ora, Bu? Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggolo, Kiai Alugoro, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan ngaten mawon, sampeyan ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggolo dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggolo, mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ning dalaken Kiai Nenggolo. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggolo. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki, tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing aliran jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sampeyan kok ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantenipun Koko Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah nang kono. Iki. Waduh, Yai, Yai kadae pun Kakang. Wedan. Doro, uwe sayo. Dimas. Kucoba bisa. Wah, itek-itek ya main mutar sih, San. Kucoba bisa, Kresno. Ben aku ben mutar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkul matos lho. Kowe kok galak karo aku, Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Kowe Dara kok larak ngono iki to ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo bujuting Batul ketibal. Ora salin cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara? Aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Yeah.
Gusti Kresna. Iki aku Kresna. Inggih Kakang Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kagem Kakang Prabu kula. Kakang Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok ang banjiladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wega yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asa tolah deni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wah, su. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayib. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrucut ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa buan demi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rumadeng diadongke. Loh, piye kuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki lek randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bola dewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to rak tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo Bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jeneng sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku ki le goblok ki leleng-eleng ki lho. Ora jeneng ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep e kula ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena sik. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya ning Remala Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumulih Si Adi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki arepe piye? Lho. Mun sewu Kakang Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok ora estu. Estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang.
estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Menawi Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Para matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae suwaning Praja Ngawarta. Oh Prabu. Nggih. Apan kepara saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngawarta. Weh lah dalan ku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka jamus sampeyan kulo soto ing mimpo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Menawi ngaten pustaka jamus kulo soto sampun loncat Koko Prabu. Wis wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh ladal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Iye. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mongso kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Eh lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbah ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong yo aja sok grusa-grusu piantun ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kilangan pustaka jamus klima sada Semar mati. Hus sangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ae slorohe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wela dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wayo nene dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka jamus 5 sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karaka Dempel. Weh lah ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pakdhe. Sampeyan rawuh ning Karaka Dempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar? Nek pustaka jamus 5 sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sedewa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Mak Cilik Sedewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka jamus 5 sada ilang digawa Nata Ndrawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku. Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon, dadi ya duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari
ngentosi rawi pun siwon Darma Kusuma kalian Drona Kula terus diwa nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tombo sarana saged nyawang Pandhawa lima mundi pustaka jaman Simasada Werkudara nggih melu aku wah ora sah alasan yo Arjuna kantinen ngestokake dawuh Yayajin perlu babarno pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karang Kadempel yo mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka yo ngestokake dawuh lah aku piye Kresna kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta lah baliku sok kapan menawi Kresna ingkang beto pustaka jaman Simasada menika sampun kecepeng kok Prabu nembe pikantuk kundur Kunjara wae kok tak balang sirahmu oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora ayo gawe cekak-cekak yo bali yatra yo karo Ndara Kresna monggo sinuwun iya Arjuna Yayi Punta kandinen yo Werkudara yo kok Prabu lenggah teng negari Ngamarta Setyaki kok Prabu kancanana ngestaken dawuh Antasena kowe melu karo aku yo Pakde ayo tak derekake Pakde iya ayo Werkudara yo Kresna Yeah.
Semare koten prayetno semureres Om Om Semure resiko balik titi yoni kondo yoni Sunyo Purnomo Sasi Kilar-kilar Abik nomas tu perombos idem. Abik nomas tu silat meringi wang jagat karono silan tondo kawisi sanik pisono. Sono sinabung lang blopis temas tu standun lambai gudu cinantur tutur. Katilo tulo tulat melap ting baratio minor si tongo pomo pramnes koro karono kiatim yang zaman burwo. Pinarti tameng lalu tomang ke tekap basan aning gubito tanggun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng ngoto sebebian dumadining wayang purwo anunggi penyutomo ini kondatan perwakan ikundo saratri manggi imbang-imbang unos tan sami kejawiamung gumelaring paduguan ingkarang kadempel inggi ing klampi sireng puno pominas tan karang kadempel karunda ing beriku bumi subur ingin saged nubuhaken tanam tubuh woh-wohan polo kasimpar, polo kebendem, polo kemantung dadur jurar janing perut jowit sangking ulu petuning bumi ingin saka langkung kata pramilu minas tan klampi sireng awit telengking padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jembeng nadyan ing padukuan wonten wis mob dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh gebyo gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wis mo katingal kumalebet sang duwi warna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingin katemben lenggah cinodo tanasane sambung ketungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging poro pandowo inggih pono kawan ing madukoro nomo gelura semar noyon toko bodro noyo sarun sari dudo manangunung jurudyah punto prasonto wong bugo sampir bujo gati inggih kiai esmoyo semar tekesidatan kasamaran saliring kahananing kegumelar miwahing keng dereng gumelar noyon toko, noyo ulat antoko tegesipati yang menuju petengah dini ulati kelurah semar yayah koyo wong mati bodro noyo bodro rembulan noyo ulat yang menuju karenan penggali ulati kelurah semar yayah wulan dadari saron sari sakpari pulai tansah neng semake ora saru malah sari dudo manangunung wujudi kelunayon toko sarwong ewu hake yang diarani lanang monggo kopek yang wadon kok rerawisan jurudyah punto prasonto tegesi pamonging satro kangang gayo kautaman janggan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo broto sabar drono lilolan legowo wong bugo sampir tegesi jalmo kang wis kalih saking panggudo pangrencana
wis datang kenggo dening kanikmataning donya. Anane amung sarwa mardika lahir terus sing batin. Bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya, duwe nguni saking esmuning cahya peninging gesang. Kilula Semar nindakaken darmaning pamong. Awet dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolehake sahira tringkeng denajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lirih tansah teguh ing penggalih datan mangruh tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat. Wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener. Prasojo lirih samitya sing tias mematuh sakbari pula ya mung sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya. Pramila datang longko lamun kula ras Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sak dukuh karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging tinidak kewayangane prasasat dewa pengawak menungso menungso kang murdewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Risa jugo lurah Semar nedeng lenggah madyaning bali padukuhan longok-longok kaya tengguk tengok-tengok kaya gumuk datan mubah datan musik sinebo sangganing para kawula sak padukuhan mbambir mlebar yaya samudra datan po tepi. Barandene katingal jinem didem madyaning bali padukuhan karang kadempel kaperbawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka. Nalika sumanten kagiyat jroning driya Kilurah Semar Badranaya mulat rawuhipun sangya para pepundhen Pandhawa ingkang sampun kemareng lenggah madyaning bali padukuhan menika ta warnane nalindraning Amarta Sang Prabu Puntadewa. Ya Sang Dharma Kusuma, ya Sada Dewija Kangka, ya Sang Ajata Satru. Hanganti sangyaning para kadang ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu satring jodhi patraden Arya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Sang Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna, ya Sang Kunti Dwi Batsuh, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudakesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Mabukuh Susilastawa, nganti kaya muka kon jeming Bantala. Parandene mangke dereng kapireng pangandikaning Kelurah Semar Badranaya, dadak sakoleng mangke kawis tingal rawuhipun Nata Agung ing Ndarawati, miwah Nata Agung ing Mandura. Dadyasa ya gragapan manggaling Kelurah Semar. Sikura merwani pangandikan dadya kumangguli wijiling pangandika Kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan. Tete tondo kakateng arang Trisonya Purnama Sasi Om
tenon ning pase wakan pusana maneka warna Teng Udyono Myang Pandra Sarwarokma so merat penyaring tejo sisiring tadi wimbo kekandam re sasat kadidene kecukrukan wukir sari
kelepan ing samudra madu manah kula. Hah. Dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Menika mboten pangling sinuwun Darawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Hah, Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya, iya. Jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula. Ado saka rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Darawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun nggih Ndara. Iya iya, Kakang Semar. Malah katon kepenak nggon kusuwan ngersaning Kakang Nayantaka. Yo Semar. Kaya sura kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Sampun lo tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Asung pasganipun paduka Yayi Prabu, namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pundi astawanipun. Ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Darawati kawula nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Darawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ih Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nurcaya daging ngerah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iye Yayi, sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Mandura. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku, aku ngaturke sembah. Werkudara iki, ya. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Darawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa. Ora ana ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Nyayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang? Lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang dharmaning wong tuwa kalawan bocah nom.
pengestu ning pun kakang tampanono Werkudara ora sudi lho ora sudi nampa sembah pengestu ning Kresna kowe ora gelem nampa sembah bocah nom tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanono karo uripe Werkudara mula yen kowe ora nampa sembah Werkudara aja mengestoni karo Werkudara kok ngono ya jeneng adil kowe ora gelem nampa sembah Werkudara aja mbok salahke yen aku ora nampa pengestune Kresna ya wis ora ketang rada sesak penggaling pun kakang ora ketang rada tida-tida penggaling pun kakang sembahe Werkudara tak tampa pengestune pun kakang tampanana wene nek ngono kapan-kapan tak jupuke kok sik to pengestu kok kapan-kapan dijupuki piye pengestu ora bosok pengestu ora bakal mampu Kresna nampa sembahe Werkudara kanthi tida-tida penggalihmu mula pengestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa wis wis sing ora dadi berdondi wis tampanan sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati dadak kok percik kok ngopo Kresna Koko Prabu nggih nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa wonten jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat abata kaya ngopo sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe kuwi jeneng to nenggoni tata krama lan nggone unggah-ungguh ngaten yo wis tambanen inggih Werkudara nggih sembahmu tak tampa lahir batin pengestuning pun kakang tampanana tak tampa lahir batin lahir batin wis rampung lha iya bule kakangku bule kakangku aku ngaturake sembahku katur bule kakangku aku ngaturake sembahku katur Koko Prabu nggih panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi panjen tak jarak lho dipun jarak dos pundi lho kowe ngerti dhewe to jenenge Baladewa ki pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinto Wasi Jaladara Anom Pakrasana kuwi jenengku kabeh Moko sing jeneng bule iki sirikane pun kakang. Lah kok disebut sak gonggon. Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Moko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara, piye? Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikane Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu kok Krasana kula ngaturaken sembah kuwi ra apik lah kok bule. Bule iki sirikane Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen sing dimuni bule ngono kuwi, tegese sing diki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule iki sirikane Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Kene leren menawa kuna bula bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora saguh diundang bule, aja gugat karo Werkudara. Lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah. Sarta sing nitahake kowe kena ngopo kowe digawe bule? Merdiya, wong urip ning alam padhang, kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae, kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat wis malah mejang ya wis tak tampa sembahmu pengestunipun kakang tampanana ya ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggun mulenggah bule kakangku kowe lah baleni meneh ya wis ora kurang kepenak Werkudara Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Arjuna tak tampa Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa Nuwun sewu Ndara kaget manah kula Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel teka Ndara sinuwun Dwarawati kalian sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel menawi dipun keparengaken kawedharing akathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo den
kula kanthi manjing sak lebeting bali wisma pepanggihan Catur Nitra kalawan ingkang abdi pun Semar. Kakang Semar, kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing punggawa lan nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporan ing sawijining nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati, nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka apa to sababe dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang beswitorum asiling samirana mrih to sekar kadung pungas kandanyo raras retnaning driya kekugek sadulita mel nuwun sewu lho Den, wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung-priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun sabto ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi, kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lati kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo Kyai Semar, aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Naingaten Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabto ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh. Semar niku ming batur, kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula saga. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk
tumuli negari kababar kasat nitro dados negari ning titah sewantah ingkang nampi triman Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten Ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun punta dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Hah. Kaontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden.